dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbo. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur menawi kasih. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih Piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula Piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parikan Pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Ah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napa nih? Loh, kok napane ya parian? Kok aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Lho, lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur siyen nggih Mas. Nggih, dipadangke dhisik, cetake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho ku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah ya aku takon to tanggal 24. Dulu tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Sik, kowe lho jendalu Pak Bupati. Sik lah iki. Sik kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah sik, kuwi. Enten wayangan. Sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Loh. Lah ngabari piye? Le WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Caruban lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing apa ki? Kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Loh, ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Ya. Ya aja ngirit-ngirit. Macange Mbak Yu Limbo. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Donga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongakaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati iki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Oh sik, kula mboten ngerti malan. Lho, Kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho nggih to? Nggih. Tapi ra dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kok saking apale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. leres Pak. Dempelan Pak. Wah, tiba ya leres e Mbak Cangik. Ya bener pancen panjenengan kan piyosan Dempelan kono. Lah, niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya apal kowe Mat. Aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak lah Cangik. ya saking apale ngerti ngono. SMA SMA 1 Madiun.
Sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok yo peso Oh, iya, nyolong iki pedal lho iki. wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho Mas. Ora kok kursukur omong dongakne. S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak mboten lentu. Loh. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapo takon Sing hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati iki selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh, nggih. Ini adalah Bupati kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasanya Bapak itu kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nah, nganggo? Nganggo R. Oh. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto R kalih. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R kalih. Nggih. Mbah Mutarom Nggih. R kalih. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Lho, enten jenengan Cahya Kuntadi. sanes Cahya Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenenge abang ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supri kok. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kaya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane nopo? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke-458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? papat 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu ngladrak kowe iki guru lho. Iya, Men. iya, iya. Digugulan ditiru lho. pira 4 tambah 5 iki Iya, iya, iya. Kowe iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe. Banyak yo banyak ning aja maksa nemen-nemen to. Aku iki mau ngetes awakmu iki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. Papat tambah 5 iki wis 9. Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dadi siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men to met iki? Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. Aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Iya. Oh iya. Sik. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? pitu tuh. Loh, harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas awakmu. Nggih. 7 menika
Lho, ya kudu iso. Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya sepenti kuwi kok. Mula aku ketikane abahe ngoten. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik ndro aku. Iya. Aku gak patek elek ambek wonge aku. Sesek wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane kok piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wonge ganteng ning hawane wis beda to. Lah, jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wayak dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho, lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta, ora nek wayang, ora nek dalange. Lho, lah bengi tok iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang. Penting di. Penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Ayo apa nyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. ndro piye kuwi karepe kuwi. Penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat ki kok apa. Jek omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Layakan kok sing gelem Omongan. bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek ya. Sik, rene met, rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- wis mati uripem bengi ki kowe. Lah, wis Aku tau didoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang ngendi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah dalang Lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti nguyuh titip aku lho. Kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? kowe ngawur lambemu lamblocok. Diselang tak turuni ning kowe ya. Kowe Napa? aja ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora nek wayang ora nek dalang arep melu sapa? Baru ngono Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas. Jenenge Enak, wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayang kae. Bakul wayang kae mosok apa bakul nggawa sak dalange kak ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met, komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo nggih to Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Sik. Kose to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong.
Monggo yen omong sik mikir gini. Ayo. Saiki ndagel lho. Aja dikek mik. Mas Lindro aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus. Bapak-bapak, ibu-ibu. Mantuk. Loh, ngawur iki jilake kok mulih. Lagi sing nggawa aku. Sing nggawa yo. Nyileh sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kamendhi kula nuwun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Sikile sikile piye? Sing tengen sikile. Lho, sikile. Aku nggo sikil Aja nyilih miku. Hei. Iki mikir Mas ya sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Waplok. Enek sikil lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Lah badhe ngampil. Kurang mendak. Lah. Mendak. Nah. Kurang mendak meneh. Nah. Nah. Oh kurang sopan mendak meneh. Iya. Iki jane dagelan po ula. Aja nyepelke. Piye ngambil sing apik? Ayo. nyambut mikipun Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepeleke to. Matur guyon Pak. Sing ngene, dalem nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking paling tumuju wonten ing rungokke Mas ya lek ngendika iki lho kesusu nyarke nggih zaman modern iki aja ngono kuwi wis lumrah kalah apik sampean karo Pak Gayeng cara modern iki piye carane dangdut met dangdut nah itu gaweanku apa iso lah aku biyen rung nang wayang dangdut bagian apa met karek panggung ya Yo spesial dalam rangka hari jadi Madionco kita sambut salah satu nomor satunya Madiun ada siapa dia yo loh Pak Bupati kata yo kok yo iki lho mbok kira biduan apa piye lah jare dangdut lan kulino artis kita yo dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi yo Mas yo kakean niku Siti ae baik saudaraku semuanya lah ngono lho tak panggilin salah satu nomor satunya Madionco ada siapa dia jare kon sithik lah sithik iku yo kesithikan niku sedengan ngono lho Mas mari kita yo aja yo gawur ya ngapunten lho Pak Bat mohon izin Pak niki mboten golek dhuwit Pak iya yo dhuwit sapa kok golek dhuwit ya menawa kowe ayo yo enggak Pak Wis Lindro Mas coba ya ciri khas Piyayi Madiun ya panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki ya monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan ya panas-panas mlaku dados Bapak Hariwur, Bapak Purnamahadi. Monggo para penonton
nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas panas waktu orang tua kayu sanggale diseret lamaane mantu Surabaya geger musimen Madiun Jakarta Masih panas ya melaku ya mas ya gitu penting guyub rukun panas waktu orang tua kayu sanggale diseret lamaane mantu Surabaya geger musine Madiun Ciamis rukun tetap harmoni Madiun Ciamis janji rukun tetap harmonis nggih Sugeng dalu Mas Cahyo nggih sugeng dalu lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun alhamdulillah sedaya sehat. amin Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati Siapa? insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun ringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang negara angin. Lho kok Nggih, sias Pak. caping gunung Bapak biasanya. Oh, capek. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin. Bapak Wagub Nderek keparengipun kados pundi? Oh, nggih. Nggih. Umpama seliramu sekar melati aku kumbang Irjam Sari. Nggih. Luar Niki. biasa. Adate menika caping gunung lho, kaya pembaruan lho. bantos menika. niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Irjam Sari menika nggih, Pak. Nggih. Oh, nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Piantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Nggih. Harus Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun ya. Nggih. Terus piye? Nggih. Nalika Yai budaya nggih. Kula Nduk kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak Piye to, Bu? iki adik kula. Nggih leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati Bapak Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo pedet Piye to kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, ku Pak Beliau itu
juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kaya kowe kuwi. iki. Lah Pak Pur ya padha wae, bapak iki yo nambani. Nambani para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kayak siapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah ya? Loh, Pak Pur sing rampongan kae kan Sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti sampean. lho. Bodo gendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit Nggih. sonten nok. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki Nggih. mirsani acara malam hari ini di acara Hari Jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Diberkahan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budhe niki Ken. Iya. Nah, Sesuk kok budhe lho ngawurmu ku lho. kono Kang Mas ku dile. Kaya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Lintang Asmara. Ah, mentem ituan. Walah Lintang Asmara untuk mendung-wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contohnya? Contohnya kaya Bapak Bupati wau oleh Lembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contohnya Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek kae nakal. Kae wis ganteng laris Aku mboten melu-melu. mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Kesi. Met, komet. Napa? Rene takmut raimu ini. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintangi kiblat penentu. Iya. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. niku pun positif nak Pak Bupati kali Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia. Nek mboten nderekke jenengan mendak minggak minggo. Dalangane aris ganteng. Wah, engko nak kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih, Sapa ta nggih. sing gelem ya? Iya. Nggih. Kaya jujur ta iki. Enggak Pak, Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak. Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih. Wau bisiki kula kleru karo weke bojoku Pak. Lah komet nggih ngoten no Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora ngoroh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena apa tak kira ditato. Biasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih Pak nggih. Enggak Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Ah Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucut nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kali kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Mboten napa-napa. Oke, Lintang Asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Selalu ya Mas Komet. Heeh. Dalem Pak Babu. Napa niki? Mboten amplop mawon. Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ini Hahe koordinator iki. Wah, yo ilang nek iki. Apa ngono ya wis ora? Apa? Enggak. Gak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah nak menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak anu Pak Pak Wabu. Pur, Karo? Pak
Kali Mbak Niken. Nah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini di dom ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa bahasa Indonesia kok didom lho. Dibagi. ini nanti di dom sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya makanya. Loh, kok raimu elek ngono? Padha rambadroke ta. Diomong ya. Angger enek-enekan iki aku. Selamat malam, Dik. Saya tok, ora entuk akhire sampean. Mboten. Nyanyi ora. Nah, iki Mas Yoyo lho jelas. Nyanyi. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong sabar kuwi Sesuk ya didak-idak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya wis berarti sampean 1, saya 1. Enggak. Lalu Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. gak aku ning kene lho. Ojo, bangun sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyah. Kok kono ne. Ora. Ora jelas nek iku. Enak kan? Nah, nggih. Dibuka sik. Matur Dihitung suwun. aja kurang. Matur nuwun Pak nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki nuwun ndak sewu. dadi fitnah. Ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Wis Nggih. jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora apa-apa. Piye? Yo jenengan badhe buah apa? Heh? Maksudnya iseni. Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta? Nah Met, Sapa? milih di kiri apa kanan? Oh, bedean, Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya, Met. Ayo ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ora kok ya. Ya wis gawakno. Slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah, Kok bedean? kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi? Iki yang ini. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Milih nih. Milih nih, mau enggak milih nih? Ya milih nih. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Enak papan kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Sing penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke. Anggere jawabane kodhok Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho. Salewo. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso kakak dhuwur piye maksudnya? Kok sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku rumangsaku dagang paling iki rasane pelek nyuwun sewu Mas Yoyo. Iki tak Iya. dikai Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama Lendro. ning donya iki ora enek sapa-sapa, eneke wong lanang ming loro tok, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh, milih bunuh diri to mesti, Dik. Umune kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok. Lah
kaya aluk mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane meng loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendron apa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene. Oh iki jelas sinden madang geden. Sing Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki madang geden. Madang Kara niki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan ora Sek legan lulusan isi. Oh ya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung di bojo lho. Nggih, lha nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa tuh, Pak? Loh, sik. Kok ora ngaku-ngaku piyai sak alun-alun ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Mas yo nggih ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal men? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kono gek apa iki ngaku-ngaku ya. Wis Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketone wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan iki cantik, dosen ya to, sinden kondang. Ayo. Mosok goreng entuk gemuk kaya ngono, ora mungkin. Nah, nggih. Mau aku? Gemuk penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. Dalam. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo kira aku selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak niki awake tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah. Jak neda mantar GL Max buyanter lebat. Teko mah ganti cae. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Kan kok lari piye bojomu kene. Tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok kok meneng ae? Terus takon, "Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK ki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah senam Pilates. Anu fitness. Pilates. Pilates. Nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Dadi aku nek buone dikon nggo guri ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten Met wis enak bojomu iki. Iki piye to bocah kok? Elek bojomu kula isin Mak kanca niki. Dosa wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sama. Aku yang mau ngomong to jare. Dirungane sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae. Keliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no.
Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek di sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru Kang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Ya bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kowe ora ruwen-ruwen kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Dek nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Ayo. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Nah, coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nggih. Agar nganggo R iki bir kita akeh. Oh, pilihan nduk iki antarane negara angin apa tombo kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara angin? Oke. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo. Nah, coba kaya apa? Negara angin. Yo, Nduk, berdiri. Cacos. Usah malah, dan
matur sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih.